Pinarap enggak kanthi mardikaning penggalih. Isi ana meneh kang bawor sing luwih gayeng regeng agi dadi kekidunganing para penggemar. Siapa maning anggere duwiwin Sindo. Ayo Ndo, Sindo. Dengar takon Mbak Sindo, nang apa kok ngakune Sindo ki jane artine Sindo kuwi apa Sindo? Wis paraban cilik. Ala ora. Iya lah. Kemudian mana liane maning. Ora. Wiwin sih bener, pirang-pirang jenengan Wiwin. Sindo ning kuwi apa? Apa Wiwin Immanuel? Oh, bener. Ya sih, Wiwin tetap. Tetap Sindo Wiwin. Iya. Ini cara apa pelok Win. Yang jaluk ngadege Wiwin nganggo payawan minta grimis Taki Midin dan Idos Gerenggeng jajal sandunge Jun dirak Jun kan kaya komplit tabungan yo payawan udan grimis ramis
nggih, Bos. Terima kasih banget Bos Sok Beker dari Wangon. Bos Sok Beker. Bos Sok Bos Beker. Sok Beker dari Iya. Wangon. Sok Beker kae lho sing nggo Jadi ning spasi Wangon. sering.